pun kanggo Nok Dewi Puspitasari matur kesuwun gawa seperkara rong perkara di antarane napa-napa Gusti. sing pertama Nggih. yaiku singaran tali silaturahmi Nggih. sowan kelawan sing dadi sedulur sinalokane nambah batur nambah sedulur Nggih leres. singaran silaturahmi manjangaken umur Nggih. sing nomor loro kulaku oleh tugas Angsal tugas. iya bener. Nok Dewi Puspani dewek minangkana kang hormati Nok Felicia gede aja lali. Ya mangga Gusti kawedar kalian kula tugas ingkang kados